kengkaing taranggono kang sumiwi Duli nala gareng Petruk apa dene Bagong? Apa mo? Ora cocok karo nggonku ngantru-antru. Ing atas kesek-kesek. Lumrahe wong pelo kuwi ngantru dadi ngantu rek ngono ta. Yen kowe kok malah kewale iki piye wong antu-antu kok ngantru-antru, kuwi jenenge tambah aksara kaya ngono kuwi. Lah ya perkara apa sing tak gumuni iki mong. Mongko pawarta wis lemat-lemet. Kabar iki slemat-slemet. Slemat-slemet ki weteng lara. Anggere slemat-slemet kudu golek nggon sing sepi. Kae lho warata kae apa? Sumebar. Yen Ndara Permadyar dadi pinangantian. Penganten. Aku sok krungu yang tarup-tarup. Yen ana wong duwe gawe mantu punang pinangantian badhe rawuh. Kuwi wis kebatut kleru ya, Mo. Penganten arep rawuh nyang ngarepe para tamu ki ya kula nuwun sewu sapa sing ngucap kowe tetep aku melu nglerokake. Ngono ta? Ya apa wis dadi tata cara ki sing bener. Parang matur ngersanipun para rawuh, penganten badhe suwan ing ngersa panjenengan sedaya. Lah kuwi leres. Marko bapakne eneng, mbahne eneng, buyute eneng kok arep rawuh. Kleru. Aku ya mung nirokno to, Le. Nirokke. Ayo nirokke. Kabare arep dadi penganten ora katon gembira pasmone. Malah tepung granane, Dole. Apa kuwi? Tembunge kawi alis ki apa? Oh, wis. Kaya ngono kok njaluk dituwi-tuwi. Alis kuwi ludira. Kok beda karo aku ya? Nah, aku alis iki tembunge kawi welas. Marga akeh banget kae tembungan sing welas tanpa alis. Kuwi wis kebatut, sing bener welas temah lalis. Ngono ta? Karepe melasi wong ning awake dhewe repot. Kuwi jenenge welas temah lalis. Batutno. Nanging bareng merpeki aku kowe wiwit sangka Karang Kedempel kon nderekake tekan ngalas. Mung delek-delek adelok-delok seklimah ora kersa ngendika. Kuwi apa Dule? Barunane apa Dule? Kleru meneh. Ora. Iki wajib dipersudi lho, Mo. Luwih sak umurku umure Kang Gareng iki. Yen ora gelem mersuding bab kawijarwa, trap-trapane iki sok kleru. Baruna iki tegese banyu. Dewaning Baruna iki, dewaning banyu iki sang Hyang Baruna. Yen sebab kae apa? Kae sing bener Karuna ta, Mbak? Oh, Karuna ki nangis denggelmu. Oh, bocah iki. Sing bener Taruna. Taruna ki nom-noman. Oh. Oh. Daruna, Daruna ki tegese sabab. Yen Darana, Darana kuwi sabar, yen Daruna kuwi sabab. Yen Darna, Darna kuwi sing ngena ngesti Pandhawa kae. Mbok kaki Duli. Kowe paring pitakon karo bendaramu Duli. Iki jane kleru tenan apa ngleru?
Karo ndarane kok paring pitakon ki apa? Aku sok krungu kae tembang andi-andi mulut. Mulut ki sasi. Kae lho. Andi-andi lumut muduna sedela wae. Nyet wangsulane. Moh biyung kula mboten kersa kae lho. Ayo sak karemu, wedine kaya ngono tok benerke ya sumangga. Ning yen ana ing tata susila kejawen ana ing unggah-ungguh Widanegara, awake dhewe dikersake ngono ki tegese kleru, ngono ta? Lah sing bener piye dole? Sing bener tanganmu ki aja srakatan. Wong kowe iki wis tuwa ndak iya kok ya ngoyak-oyak apa. Aku iki wis dadi lagu, lagon lan lagian tuli Ndara ron garing kula aturi paring dawuh Ndara. Wah lha iki angel iki wong duwe gawe kula aturi paring dawuh Ndara. Adine lejar sing bengkaleng banget ya kula aturi paring dawuh. Pentuk dene ngapa mau? Ran garing itu dene nguwuh to Le. Wong digawe ki kaya woh. Kaca sing bengkaleng mau jenenge siwuh ngono. Oh, Pak Mujiah kula cerita. Entuk dene ngapa? Lho la tuwa. Oh, Eyang Dewi. Ndara kula niki nganti pekewuh oleh kula ngrangkani Ndara. Yen kula nyawang Ndara, dangu sang sayane dangu, sirna sipate Ndara Permadi. Rumaos kula sawarging Kang Rama, Prabu Pandhu Pergula Sugeng. Nah, Pandhu Dewanata, ya Pandhu Dewayana, ya Sang Gantawaktra, jejuluk iki pirang-pirang. Kuwi rak dek Kang Gareng dadi ratu kae. Lah ya dek nglancak tekan lakon kuwi to, Rak. Apa ora murak-marik jarahe to iki, Rak. Nawruhana wong priya sayekti. Wah, Rama gandang iki. Ya Mbah, nembang Mbah. Lamun rasa. Swara paloro ya lelek-lelek tuli. Ning duwite akeh ya ditekaki tuli. Ngupaya garwa den pertitis pamilih mulange wong salaki rabi mireng ngono. Ayo Rama kurangane apa? Wong Rama ki kok ya ora bosen-bosen lho, rabi kok ya terus wae. Dinggo ngenom-nom itu le. Dinggo dawa umur. Aku rabi ora colongan karo mbokmu, ora. Coba ngeblak ra diendrim karo wonge ora. Sepisan wong ayu kaping pindho milik wong sugih. Ya bener no. Ning ya ora gampang. Wong ayu ki disawang sik. Ayu mau wisa ya eneng kok. Lho, ning ayu kang tegese rahayu nyelametke lelakon ya ora kurang. Mula hayu ku ana rong perkara. Hayu amarga kandeling pupur apa hayu marakake rahayu? Kaping 3 kawibawan, kaping 4 ngiteng klapa
Ayo terusno Duli. 7 dina 7 kesuk. Keneng sambang sarawungan bisa uga kini luteng tembung manis marmane den waspada Sadurunge tok bacutke aku anggere krungu ladran Gandharya. Kelingan jaman apa, Kong? Aku ya kelingan jaman usum siupan biyen lho. Apa kuwi? Oh, siupan iki terbelo jare. Sing joget nang ngareping tandak kae lho. Oh, cilokon. Kaya ngono kok jenenge siupan lho, Pak. Sayuban. Oh, gombal. Oh, ngarani katiyup kok dadi. Oh, sing bener uyup-uyup. Tayuban. Oh, cilokon. Yo, kandinge Gandharya sakgongane. Ladrang gingsul. Gedul kok gingsul ora. Ladrang gedul. Ngendikan bendaramu nglirik wae ora kersa Duli mara kaki endi salah swijining anakku kang bisa andalari ngendikane Ndara Permadi mengko blanjaku ora ngajon peken Duli pira ta aku kuwi sesasi Dining Ndara Permadi pinaringan jatah blanja 10.000. Monggo bakale pirang sasi sing tak korbanke. 2 sasi Duli. 20.000 aku wis ngemping 5.000. Amen 15.000 lho wong.
15.000 wong, lho. Taman ibumu Betari Gerah. Kuwi aku nyuwun tamba dikerto aji 6.000. Nek songo no, 9.000 ora apa-apa. Aku duwe kawul. Ngapa? Nacar kawul kok kawul. Sak dasar bojoku mari arep tak slameti. Sego wuduk nyatane bareng mari aku slametan tenan. Entek pira? Tak suwunke Ndara Permadi tungku ya utang. Pira? 14.000. Nah, ngono aku nomboki iki. Iya. Barang iki dikemplang sik kok anak kon dadi korban lho. Wis Mandura. Mundura kok Mandura. Walien pelok sik. Anggere pelok 6 ora. Ndara ki karmane wit biyen ki pelok 6. Pelok 6. Bawane mijil melati rinonce. Ayo, wis saiki. Bawane kuwi. Nananane. Nananane. Ane, ngono kae. Ayo, salah 3 apa salah 2? Wis. Bawane Sekar Melati Rinonce, tembange midil. Aku sing mangkele kon tombok 4.000 iki ora. Sing tepabangan bapakne kok anake dadi korban ora. Kaya ngono kuwi gajeke wis kerep, lah kok dadi kowe gumun, parat. Bocah iki le. Yo gedek kok Duli. Demban-bane apa kowe Duli? Kang Katulu rerencen melati melilaka Sugihmu Mbak. Tak omah kenyang Purbalingga rika besok sih. Papuntone pantes digoleti. Bacutke sak langgame Roncen Melati. Awas. Lakae wis mrene
sampun kula bektakaken roncen melati mugi-mugi ndara tumunten lejar sungkawaning penggalih. Para abdi kantenan anggenipun samyang empat menapa ta ingkang dados daruna dinindra anggung sungkaweng tias. Wis reng mundur reng. Kowe iki tembungmu tembung tembang ngono kok dadi dicapke nggon Atawacana. Jenenge ya ora cocok ning rening kowe iki ya parameng kawi. Dadi ya nyang ndi wae tetep aku ya nganggep ora ketang ora tekan batin. Mundur. Panjenengane tak pilihke lagu kesayangane Indra Permadi. Ora ketang jerbaleni wae nyatane. Ning rak muni lho. Slendra menyira, Reng. Ya dhewe kowe saiki. Rika apa bisa Mbak Suryati Sinom Banyumas sih? Bisa? Bisa. Bisa Sinom Banyumas. Yen upamane Rika ora bisa gelem tak pek bojo sih. Gelem lah. Wong wedok kasare kaya ngono iki piye? Ora narik kawigaten no. Gelem, Mbak? Sinom Banyumasan Mbak Suryati, mangga. No. Oh. Bapake kancane sapa? Ora nggo kancan nyong ijen bae wis wani sih teka menek. Tanpa kanthi nyonge senggel bae tanpa kanthi. Rika bapak gawa apa? Apa ya nggawa? Ya Rika wong lanang-lanang ki mari ngene kok gawane pepek temen dene. Pepek banget. Rika wong wadon durung acak-acakan. Mune ora muni tak cake kok. Durung acan-acanan. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun tak wene apa Rika? Ge apa wis matur nuwun Rika. Ora kuwi Rika mari ngene gawane barang-barang warna-warna ki. Ha dicacahna dhisik sih Rika kudu bisa nyacahna. Katone dibuntal putih. Nyonge gawa buntel putih sih. Apa kiye lehole? Iya, kiye oleh-oleh kanggo Rika. Matur nuwun ya, Pak. Urung diudalis matur nuwun. Rika ta bapake cemara sih. Telung uwit. Loh, bukan cemara rambut. Telung uwit kok. Wit cemara. Buntel apa gedhuk? Buntilmu gedhuke gedhukku. Buntile enak banget Mbak Suryati ki ye. Iki anu gawe dhewek. Gawe dhewek buntilmu ki ye. Wah, aku ampek men buntil ya. Buntil enak-enak kok apek. Ayo. Sing kakung gendung tanpa kena. Wah, iki jodoh iki. Kiye krupuk. Direwangi junjung amben. Daging. Eling-eling, iku eling-eling. Lombok apa? Ricik-ricik. Brambang bawah.
pas nggur wangsalan kok bengok iki digapake to, Gong. Ha wis dadi cara. Rama, dedek komuri aduh. Kula mlinjo sokna bathuk ora ono bathuk. Waduh, urung gone kok nekat kowe iki. Wong wis saben wangsalan nginjula. Perkara daerah ya aja tok gumuni, pancen tarane wis kaya ngono kuwi. Bareng tak ringkes wis ngendi-endi daerah ki ya ana kesenian petingan ya, Gong. Lah iya. Tarane mung awake dhewe sing di petingan. Jebulane saben makhluk ki mesti duwe petingan. Wis daerah-daerah Solo, Yojo, Sumber, Semarang ilan-ilan, Banyumas ilan-ilan. Ning kabeh iki ya mempunyai fungsi sama. Tegese iki klasike ya kudu saka Surakarta. Pancen wis kaluka lan kawentar yen kegarap klasik jagat tanpa timbang. Sing bangsa Giyak ya Ngayuja. Sing bangsa rada ting croneh ya Semarang iki, ngono. Sing renyohke Banyumasan. Ning aku pelok kok, Kang. Aku wis slendro ra iso kok pelok. Tindingan pelok. Biar pura-pura dhewe ta, Gong. Lah iya. No. Lah. Ngelmu iku suaramu iki slendro. Siapa slendro? Wong kowe ra iso ngarani laras kok kaya ngene kok slendro. Coba muni ya. Ngelmu iku wintara pendengar aku. Suaramu iki slendro. Wedine kaya ngono kowe ngotot pelok ya sak karepmu. No. Cilik. No. Oh, bagong ora iso. Wis kelangan swara lanang malah dadi swara wedok ora. Nggonku kuwi eneng wong wedok ya kelangan swara wedok. Tujune ora dadi sinden. Nggo dadi sinden awake sing gila. Apa, Gong? Aku iki gampang-gampangane kok. Lha permadi iki dicaosi lagu apa-apa sing becik-becik kok megek wae. Aku malah kepengin iki jane upama ana sing bisa lho nek. Pangkur nyamat Mas lho. Kira penda mungging wana lho. Suyang koko wirekta kang murani. Ae lumrahe darani pangkur ketoprak. Toprak ya kena, pangkur nyamat Mas ya kena. Monggo. Mbak Tuk iso ora? Cinajar ning widata gong-gong ngono. Nggonku kuwi eneng wong wedok ya kelangan swara wedok. Tujune ora dadi sinden. Mbok dadi sinden awake sing gila. Apa, Gong? Aku iki gampang-gampangane kok. Lha permadi iki dicaosi lagu apa-apa sing becik-becik kok megek wae. Aku malah kepengin iki jane upama ana sing bisa lho ning. Pangkur nyamat Mas lho. Kira penda mungging wana lho. Suyang koko wirekta kang murani. Ae lumrahe darani pangkur ketoprak. Toprak ya kena, pangkur nyamat Mas ya kena. Monggo. Mbak Tuk iso ora? Cinajar ning widata gong-gong ngono. Gong. Mretan kambokam bangening
to rikta kalintang panamung sira Kakang Semar, kula Ndara Tuli. Daramu wis gelem ngendika Tuli, ya Ma. Syukur Ma. Ndara wis pareng-paring dawuh. Lumahing bumi kureping langit titil ora genep loro manungsa leketeking jagat gela-gelaing bumi kecoba mung bendaramu pemati. Pripun? Ndara paring dawuh lumahing bumi kureping langit boten wonten satriya keteking jagat gela-gelaing bumi kejawi namung sarira paduka piyambak niku dasare napa Ndara kira-kira ing jagat ora genep loro satriya kang dadi tampianing manudya kejaba mung aku Kakang. Niku napa sababe Ndara? Lho, piye ta ki? Ulem wis mebar ki, Ra. Pripun Ndara? Mosik to menjiteroske wong Ndara ki ngendika pegat-pegat. Anggere jeneng arep akeh ngendikane lure dleweran ngono kuwi dadi. Ayo wong sing ngangen glagat ngono. Glagate Ndara lagi kaya ngono. Ya kudu sabar ning ngenteni dawuh iki piye engko sing arep didhawuhke iki apa lan arep tindak ngendi. Sisip katuranggane kurang-kurang bejane murung nggonku dhaup kalian Kakang Mbok Dewi Bratajaya. Niki napa sebabe Ndara? Mongko kula inggih minangka seksi utami Ndara nalika wiwit taksih lari dening sawarging Kengwa Prabu Basudewa sampun dipun potongaken kalian Ndara Ayu Bratajaya. Ma ora iso gunemane mbok ya wis diputangake. Karo Ndara Ayu Bratajaya iku wis diputangake. Wis dipancingake. Nek ngarani kok dipocongke ora? Dipacangake lah kok Ndara pekenalit niku napa? Ya, ora nggih Ndara kok Gunung Rai niku pripun? Ilan-ilan toya Ndara napa sebabe? Wis aku ora balikan. Aku jarik sinambung kowe kok. Ndek dening sarung. Aku pekenalit wurung entuk dening warung. Aku ya ngono. Gunung Rai iki rak irung. Sing duwe Bagong irunge amblek nang ndi gunung. Salah sing gawe mon. Nek kaya ngene ya padha ngandel anakmu iki Bagong ora. Musik Kanjeng Ibu Kunti tedhak marang Ndarawati nesekake rembug kapan kelakonku dhaup. Timune ana babak nglayoni jujul nusuli. Bangetan sing dikongkon Kang. Bocah. Lah ya, kongkon kok judule nganti ra bali iki piye? Oh, jujul nusuli. Bocah iki jampeng kok manggon ana ngirung ora. Pasembadaning dhaup yen to. Temanten kakung bisa nganakake bebana pepanggiling temanten manudya. Ingkang sepisan
pangaraking temanten kakung saka negara Ngamarta Prapteng Dwarawati kudu nitih kreta kentana ingkang kuda yaksa. Dauping temanten kuda madyaning bale kentana kang saka cacah sadomas. Tumuruning widodara widodari gamelan Lokananta padine abon-aboning Sulaya. Rewanda Seta kang bangkit tata janma minangka kusiring kreta. Miwah srasraan Maesa Danu 140 kang kabeh pantal panggung. Sekawit pepes penggali bendara-bendaramu Pandhawa. Panta pepuntaning tekad amung pasrah marang panguwasaning kudrat nanging Kakang awit saka pituduhe Kanjeng Hyang Wiyasa yen to aku ingkang kajibah kudu rumagang gawe sesewangan kalawan bendaramu Kakang Jodipati apa dene kula pringgondani. Dene aku amung pinasrahan munggah marang kahyangan Cakra Kembang. Angudi tumuruning abon-abon Sulaya. Apa dene gamelan Lokananta sak pengrawit sarta sak panglike. Raning sira ingkang ndak anggep ponto kaki Kakang Mara kaki. Kang salawase durung tau tak tindakake si Kakang tumuli paringa dawuh. Ana ngendi dalan kang andhok ing kahyangan Cakra Kembang? Lah. Yen ngoten gedhe gunane sampeyan nyedhake Semar niku. Dalaran najaning tata gelar kula niki wong cilik ugli-ugli. Oh, wong cilik ugli-ugli. Jaman yasa kayangan niku kula melu dadi tukang batu enten rika. Mbok menawi ingin najan linuwih ndara niku mboten mantra-mantra tumimbanga yen kalih wawasan kula sing pun kula sandhang. Kula niku dereng dilairake dadi bayi. Yen ing tata gelar kula niki ponakane Sang Hyang Jagat Girinata. Ning kebatinan kula niki kakangne Bathara Guru. Iya, akeh ngerti iki kirang aku. Anake diwarisi dewa lho. Lah ya kok udah negara kok wolak-walik iki mau. Yen kelairane Semar ki ponakane Bathara Guru ning kebatinane kakangne. Kuwi mesti ning cacahan sing groboh kaya ngono. Wong kakang dipek ponakan iki ora tau nakokke anake ora ning ngono. Iya. Kabeh kok tak ukur klambimu, gombal. Wong iki mbok kaya aku pis kucing. Suci nirhing sangsaya. Ora kaya kowe glabes. Aku jan wis tobat-bat tenan karo lakonmu. Sing wis ya wis, sing urung dibudidaya bisane nek. Kaya ngono pis kucing ning jenengke ora. Sak pecahing hantiga sing dingremi naga niku enten dongengane sawetara. Yen kula trusur saking tapeladam sayekti ngandhar-andharangen ndukur kados kewanti yen kurang terwata malah ngleling semi. Kula jujug kemawon saking kamahakyangan wonten ing awang-awang kumidir niku Sang Marbudengrat nggih dewataning kamulyan. Nggih dewataning kabahagyan. Wenang abebisik Sang Hyang padha winenang. Jeneng winenang niku kena murba tan kena pinurba, kena masesa tan bangkit kawasesa.
bisa nitahake tan bisa katitahake. Menang nyipta kahanan kang dereng nate dumadi, menang nyampurnakake barang kang wis kinudrat niku sang padha winenang. Jroning pameleng katingal wonten padoning netra wujuding Hantiga. Hantiga ki apa terus tak modar nek ngerti. Wes. Iki jane lemu mbodhoke wong iki kebacut keterangane iki. Wong tembung glethek petel kaya ngono kok cangkirke aku kepiye lho. Hantiga iki le, Wogong. Aku ngono wis nah cak-cak. Han iki tangan. Celondo 3 iki 3. Dadi tangane 3. Wo, gemblong kok kebacut terus. Hantiga ki apa, Truk? Hah? Hantiga takokke aku. Putuku iso rek aku. Aku ora takon putumu kowe kok. Hantiga ki Hantiga. Hantiga kuwi mangsa ketiga iki jenenge Hantiga. Oh, Hantiga ki nak kok Salatiga malah. Sisan lemawut kok. Oh. Hantiga niku ndok ndara. Awit sangka pangmasaning gaib petahing Hantiga niku mbabar makhluk 3 cacahe. Putihe dadi Smaya. Kulite dadi Hantaga, ngene iku Kakang Teja Mantri. Kuninge dadi Manikmaya, ngene iku Bathara Guru. Pemenanging Sang Hyang Tunggal nggone nggarisake kodrat. Mujudake sawijining timbangan, kula ingkang tinanggenah milih mbaka setunggal. Kewajibaning Ndana Loka kalih kewajibaning Guru Loka niku pilih pundi? Yen kewajibaning Guru Loka niku amung sakuthek wewengkon cilik kang digelar enten pucuking Gunung Himawat. Gunung Himawat nggih Gunung Himalaya niku gunung siji pucuke 9. Sing tengah winastaning Annapurna niku kang kanggo gelar kahyangan. Mula kaprahe dewa watak 9. Amarga kabeh para dewa diwenangke manggon wonten pucuking Gunung Himawat kang cacahe 9. Renenging kono amung dununging papan kamulyan niku sirik dumadining Ismaya yen mungko nyambut gawe kang sarwa enteng. Kula kepengin milih pakaryan kang abot ning sang gedhe pigunane. Kula kepengin momong sagung magluk. Najan sekawit pun Manikmaya jerih kalian kula mboten purun jumenenging Guru Loka nanging kula peksa. Saabot-abote ngratoni dewa isih abot momong titah. Marga dewa niku mung bisa kapranata wit saka pangmasaning gaib ning yen titah kudu ditata sarana sudarsana lan tepa tuladha kang becik. Muna-muni tandang tanduk tingkah laku kudu pantes sinudarsana. Wiwit saking kiblating panembah nganti kiblating makarti nganti panjing suruping suksma ing atase tumitah sayekti patang perkara ingkang dados garis lan gondelane angka 1 ngagung nasmane kang agawe caket angka 2 weruh ing bebener aja pisan-pisan benerke lupute dhewe ngluputke benering liyan angka 3 weruh caraning manembah miturut kepercayaane dhewe-dhewe kang wis dadi kapitadosan lan kang ora dadi laranganing jagat. Kaping 4 ngelmu wiwit dilairake nganti tekan besok jaman wasana manungsa sayekti kudu rinoban ing ilmu. Ngelmu niku mboten kok angel yen dereng ketemu niku kewalik. Angel yen wis ketemu niku malah sing jeneng ilmu.
diarana enteng ya abot. Ning yen diarana abot sayekti niku enteng. Abot enteng niku mung karepe dewi-dewi. Wujute kaya salokane wong kang duwe gegayuhan. Tumuli kelakon karo ora miturut amba ciuting jangkah niku kang kena sinawanging netra. Ning kebatinane miturut mantep madheping tekad awaton panembah marang Gusti yen percaya kandel lahir batin dateng kang amurwani jagat sayekti yaiku kang ngaran wong suci. Wong suci niku kang cinaket dening Sang Maha Suci. Wong kang cinaket dening Sang Maha Suci niku kang acecawis ruba kang sarwa suci. Gumlare nggih dadi tingkah laku lan liya-liyane. Ha niku kula bacotake bareng Manik Maya. Kula pasrahi. Jumenenging Guru Loka piyambake sagung adeg ning rumangsa durung kuwat ngibarate gedhening mestaka kedhiliken suku niku ngadege gluyuran. Nyatane nalika nggelar kayangan bola-bali gagal awit saka dawuh Sang Hyang Pada Winenang. Ingkang sampun makayangan wonten ing pucuking kuncung kula niki lho Ndara. Iku kula winisik. Kowe kudu gelem sabiyantu lekase adimu si Manik Maya. Kula melu tata-tata Bramanta nggelar kayangan 9 cacahe. Wah, kok ya apal ya buku Parama Yoga orang diwaca ya. Cangkem iki menyang. Nggon wigati karo ora cemor. Mula kowe iki donake Petruk Bajot. Ayo nyelani ya kena wae kok dadi. Niku kula wiwiti bareng kayangan pun gumelar niku jebolanane mung swasana ngentak-entak. Mboten enten panonopan. Ora panonopan iki apa? Mbah. Bathuk turah ki panonongan kowe. Panonongan kala. Panonopan iki pengayupan. Papan kang jembar ngentak-entak niku ing araning marpat kepanasan niku alun-aluning para dewa. Dening marpat kepanasan niku enten balumbang ingkang nyaran balumbang Martana niku rineksa ing kucing putih niku pandhanmaning dewa. Wis enten marpat kepanasan kula yasa ingkang ngaran Andaranti. Matri ya kuwatire ilok-ilok Semar. Tuwa-tuwa matrine wae. Wong dipatri Semar kawus karo wong ya aku gak tenan. Bubar Andaranti niku lagi dumadi wat Ogalagil. Niku sesa-sesa pangestine. Yen wonge wau nedenge ketrima, wet niku katone gedhe tur anteng. Ning yen sing wet niku wong kang kakehan dosa, niku kejaba wete obahe banter disawang amung kaya rambut watu galagil. Bagong sok kowe, sak rambut. Nyang neraka ya gelem ngene karo kowe aku. Nyang kono domino ta engko. Oh, mulai ya martabatmu iki mlorot. Niku yen pun kalis saliring nubeda. Ngwatu galagil lagi weruh gapuraning kayangan. Gapuraning kayangan niku dek semono dumadi saka gunung telu cacahe. Siji Gunung Tandra Geni. Loro Gunung Tandra Muka. Telu Gunung Tandra Prabantana. Mula Watu Galagil niku maweh daya perbawa telung perkara. Panas adem ning nggih selir. Kiwa tengening lawang sira matangkep enten ingkang jaga wiwara niku dewa sakembaran jenenge Cingkara Bala kalih Bala Upata. Niku yen wong kang kakehan dosa pun lebur kena binti.
Ning yen sampeyan dituntun Semar Dewa niku mungkin pethuk kula kabeh nyembah to. Nek pun anake kok gantung kepuh. Diwedeni dewa-dewa mbok njuk lungsuran sarung, ora. Yang kono do kesait kok aku ora dhewe. Kakang Yamadipati barang ae lho. Wah, Kakang lho. Kaya anake Semar iki. Tuwa ndi to karo kowe? Mbah lahir aku ora nunggoni kok. Nyang ndi nggo kunci wae kira. Tukang jaga lemari wae piye. Niku porengganing kayangan dereng oleh sampeyan ajeng munggah Gunung Himawat. Oh, Ndara. Yen madhep mantep tekate Ndara, mboten ngantos sak kedheping netra wis prapta putu ing Gunung Himawat. Ning yen Ndara malang tumulih 100 taun mboten tekan. Gunung Himawat niku wujude kaya tandraning dandang, ngisor gedhe tengah legok dhuwur gedhe. Yen mung diunggahi sarana lelawaran menawa mboten kelakon. Ndara. Mangken pun tekan sukuning Gunung Himawat, Ndara ajeng kula gendhong sak anak-anak kula. Amarga para werda pun ate paring dawuh. Yen ora warsa hideping tekad kecelaping sayek cipta sayekti bisa ngubah wasisaning mangsa kala. Kakang. Ya kowe pepundhenku Kakang. Sapa maneh kang bisa suka sesuluh jroning pepeteng Jobam Kakang Badranaya. Yen ngono besok dadak ngenteni apa prayoga dina iki. Lon-lonan lumaku ginelak daya-daya prapta sukuning Hardi Himawat. Nggih Ndara, swawi kula dherekaken Duli. Apa? Ayo Duli, diwiwiti Duli. Angrepta